Drak iku gue ngempur kok, Bu. Ada orang apa iku? Loh. Kok nganu? Iku wis tadi dia iku, Mak. Eh, Le, iki kan mek wong loro le sing siji iki iso ben jek ya iki yo iki yo. Yo men yo iki dak kuwe bakal ya. Aku lho. Kok do pamer donya ae yo gak iso. Anu Mbak Dita iku lho Parman malah kok njaluk pelem. Tok mek sing duwe iku nek pinggir dalan Gusti Allah. Ngono, Mak. Iyalah, iyalah, kowe iki omong ngamuk bingung aku. Nek pelem ning dalan iku ama sing duwe Gusti Allah. Ngono. Kowe iki ngaso kondi, kowe iki ngaji soko ndi? Biyen aku tau ngaji soko ndi? Omahe Jumadi yo. Jumadi sapa? Jumadi bakal cilok. Jumadi, Jumadi. Lho wong kek ku nek kepengin pelem iku ngomong aku kok tak wae sak-sak lho sak entuk. Iki anak-anak kok ora bok. Parai sing apik leh yu yu. Tak kandhane aku mang wis jaluk Mbak Dita aku gak ngerti iki pelem Mbak. Cocok iki, Mak. Rejaan, Mak. Yes. Iya. Jak pelem. Bajangan iki. Mak, kowe sing ngocaki. Wani pedes ora, Mak, kowe? Aja pedes ya. Lho, pedes kuwi enak marai koyo cangkeme tangga kok pedes kok. Jarene cangkeme tangga pedes, Mak. Boleh, Rai. Iya, pedesan kok. Ora apa-apa, bosok siti-siti. Enak iku mesol lho. Mak. Enak, Mak. Tambahin gulanya ya. Gak nasi, Mak. Kurang dua hari, Mak. Aku, Mak. Asem? Lah, lah rapopo nih dua asem. Oke. Tak nggo kelan asem. Entar nggo aku, Mak. Wah, enak iki. Cocok iki nek sing nduwe bojo. Kowe dak nduwe bojo, Mak? Kowe ya. Lah yo cocok iki kowe. Lah aku rondo dak yo ora nduwe bojo kok ora cocok. Lho, bojo ning ndi ra tau ketok, Mak? Mbejae kok. Kerja. Kerja. Wah, koyone ndak pirang-pirang, Mak. Atok. Engko nempur ah. Wah. Ngono ku yo jos. Lah aku kok kawan bolak-balik kok ora dadi. Ora dadi. Lah ora di bojo lah aku, timbang duwe bojo kok mati. Dek yo. Mbak, banyune, Mak. Wah, eman kowe koyo do mambu to, Man. Ndi tak kembang. Wis, wis dadi, Mak. Wis iki lho. Alah, Mak, Mak kok tutupe ra dingakno. Dadi bae. Wis ajrik pecel. Wah. Wis rano ya, wis ala. Weh, rano ora apa-apa, Mak. Rano ora apa-apa, wis dadi. Doyan, Man. Sing jaluk aku kok. Tak kira ora doyan, Man. Sitik lah doyan, Man. Eh, Mak. Wis ana jare malah mateng, Man. Iya, mateng, Mak. Wis ra ono ya wis, Mak. Ora ono jebule. Lah apa-apa, Mak. Wis, kiyae pan bareng-bareng. Wis, Mak. Wong semene iki ya mosok pelem siji tak, Mak. Wis go man ngene nyolong kok. Iya are lali aku ya, Mak. Diamok Mbak Cenut, Mak. Iya, Mak. Heeh, wis ora apa-apa. Mo anye duit tangga ya do kemalen. Lapo neh iki malah. Lapo Mbak Dita aku dek ngene mbok uneni mbok kromyang. Yo kok lapo ra mbukai pelem mo ya, Mak. Heeh. Apa are mbok tebas to 3.500. Wih, gini ya Mbak Dita. Oh, aku asli uyuran Allah.
tapi sebenarnya aku orang omongan bikin udah sepi lah bikin omong gue. Iya sebenarnya ya sepi aku orang ditunggu aku lah iya masih aku udah masalah tapi lha wong sakit hati gua aku cekakan pelem kok bener aja iya mak iya jaluk si cik lo nangis iya nek moro pak selanjutnya jaluk cekakan terus kok mau lha piye tau gua udah nyengon iya iya gak ngomong lha wong api iya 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 aku sama suwe iki aku untuk pelem aku is duwe ya pek iki cing iya ngomong ya gelem mbak Dita ngomong gue orang hemok iya iya kerjaan kerjaan iya mak weh ya doyan apa orang hei mana diri ngelar apa-apa tuh mentah nih mbak Dita ya mas ya aku aslinya mau ibu tapi langsung berkaya mak orang ikhlas no mak ya mbak Dita tante mati bo mak alah aja dana liyah kok iku kok alah ora penak wes oh ati-ati gotan bodone lho ini omah enen mang wah wah mateng iki tawon yo sik aku lho mboten mboten apa sambene sok kok ora aku yo aku ku mambu kok ketek ana wong nyambel rujak diweki asem seger yo inuk yo ora takok ane ane le bule ni bak doan yo yo romnyang kok niki mbok amuk aku kok yo mak iya mbok arani barang dinga enggak mbok yo yo darani nyolong pelem padahal ora yo manja pelemku dicolong gedak tak endi aku nyolong pelem ning ndi lho lha iku pelemek sapa mbok rujak pelem pinggir dalan yo manja Jalan ombak. Nyoba rujak yo pelemku kok. Iku kan peleme kecut. Iki tak gawana kerupuk ambek timun. Wah, ini bolo, Mbak. Mbak cendut wah. Ngene ya. Ngono, jenenge wong tangga ngono yo. Mbak gak bawa. Gak bawa, Mbak. Ora. Wis nyolong sisan. Menisan yo, iki wong sak RT kok. Wis golah. Ayo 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 ayo. Mangan ah. Kemang uran apa Mbak Dita? Pelem lho, papat. Aku urung timun loro kerupuk. Yusri uran to Mbak Entok? Lho abang re. Cowek mah, cowekku kok kendi yo kendiku yo mak yo. Doyan Rahman, bismillahirrahmanirrahim. Ketu yan Mbak Dita. Enak ora hamil. Cocok iki karo sing nyidam. Heeh. Dek kuwe sing nyidam. Eh, mak kowe kebune geru-geru lho, Mak. Mantap. Kira-kira ya? Ra kuat, bae. Apa? Lah, tapi kan dene duwe bojo. Lah iya, bojone ra kuat kok. Kuat ta, ping telu kok. Wis. Iki omong apa, Man? Wis bayo. Kuat apa? Kuat apa? Kuat yo kelem iku lho. Maksude nek bengi mangan ping telu ngono lho, Mak. Mindo. Heeh, mindo. Lah lah. Aku arene. Aku tak takok iki bakalnya ceng gege sopo neh leh aku kok ngeluh pekoro buwan dino iki ku aku untuk peng papa dalam sejak malah kok enak kok iya gak ingin bagi nyumbang nyumbang neh ngene kok aku rata cuma masalah buwan lah gak tau duit emak eh ini enak emak anak buwan mangan enak ya yo rayu iku kerukunan ya re ya kerukunan tapi kan nak orang ada duit bukan piye emak aku tak sake yo mak kowe meneng aman. Urusane wong tuwa iki. Iya iya, Mak. Tinik nang kok. Dulur mang ndi? Yang guyu le, Mbah. Mbah. Yusri, yu ditangke ra mangan. Wis lho, aku ora kaya wis lho. Ya, aku wae mung wae tak wae. Pancen seneng ame ku. Dijak apa Mbak Dita? Mbak Lame. Banyak no. Ya, ya banyak Lame, banyak. Ngono? Enggak. Enggak ayo. Nak eleh-eleh. Ya, terus wi aku ora tau rujak lambe Rujakan. Rujakan. Ana cah cilik kulo yo. Mbak Cenut. Aku tak ora entuk BLT Mbak Cenut. Apa iku? BAH. Iku piye lah? Lho nek bantuk kok dak kono kon sak kok BAH. Lho aku mau janda tidak mampu kok. Tidak mampu. Ora mau ne asik karo ngono. Alah, ora papane kok.
Tapi kan warga nih. Lu warganya nyerok balanya, nyerok balanya, nyerok pasang PUPeh, tahunnya, nyerok. Dulunya juga makna, aku pendaftarannya tutup. Aku daftarin yang dina, Mbak Dita. Daftar ada, daftar ATP apa, SIM ada. Kau untuk Mbak Cenut? Aku untuk aja nih. Aku kan mampu. Aku untuk, aku untuk dek yang kalian tak tahu kok. Aku untuk PKH, untuk BLT, untuk KUR. Oh. Terus iki lek ingine bantuan apa meh peng 6 ya untuk. Oh, dua lon kok enem. Ya entuk yo. Alah, boro-boro entuk dilewati ora. Untuk mak kowe, Mak. Aku untuk nang ora duwe, Pak. Bojoku. Lho. Lho bojoku ku apa kok ngono? Ayo ora duweni. Mas Teh ditampa bojomu ta? Ya ditampa bojoku kabeh. Ora. Ora duwe, duwe dakah kok ya. Bojoku nomor 1. Bojoku berdua, Mak. Bojoku anak aku sih. Bojoku karo Rondo. Iki kok anggur do cerita masalahku dong gegek ya. Heeh. Nah, masak lucu. Mano? Bantuan-bantuan. Aku. Wek lo, penting kuat, agar awak sehat sampai gawe, ngono lah hanya untuk bantuan. Ah, iki nek bantuan ijeh los dol medun terus yo corona ijeh ono terus. Alah, mentok. Aku mocok lah sing penting iku awake sehat. Heeh. Mocok apa? Mocok ning sawah ngono re. Mocok apa? Wong tak ajani. Nek kowe nak yo bantuan wae. Nak nak ngono anak ya kan. Tak pelatok yang malas. Aku inggu pesok. Apa ki pelan saya nyolong kau gan kemana malah? Kau itu sama ni nyolong kau pilih Mbak Cenut. Aku kok heran. Jomongnya aku kira nyolong. Mak ora kondo, ya mak ya. Iku jengennya nyolong man. Beda. Baik. Boleh. Jangan anak-anak. Ayo. Tapi ada. Boleh malanya. Baik. Boleh canggung kau ni. Enggak lo, enggak bisa menemukan aku. Aku bisa masuk jalan, Mbak Cenut. Aku kan bisa masuk jalan. Gimana? Hei, enggak bisa menemukan aku bisa masuk jalan. Enggak bisa masuk jalan. Tapi enggak bisa salah lo. Aku Mbak Dita bisa masuk jalan. Aku enggak, aku harus lagi. Nah, aku ada cara. Iya, enggak menemukan aku di rumah. Jadi ini kalau memilangi aku, aku aja ngamuk. Cadet dia sih, Ireng. Iya. Ya, orang. Aku bisa jalan aku lagi. Uno. Nek ilang. Iku sempal marak ngono tok. Heeh. Lah dak diketok kabeh wong marake ning gone. Ora enti wit iku lho rawe. Heh. Dadi wak aman kabeh ora jarame. Ben aman yo ora dicolong yo. Wak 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 wak. Yo mbah yo ancen urip ning desa niki yo. Ancene tangga elek-elek olah yo tangga, nek ana apa-apa yo njaluk tulung tangga sing cedhak arek. Yo menawa iku lek dipalang iku ojo kene. Aku ora pelit yo. Iki lho sing kebangetan do nyolong, aku ku nek njaluk no tak wae kok. Alah. Ora njaluk kae. Ora tak gatekno nyatane. Ayo, njaluk kae do nyolong, njaluk kae njaluk kae wae. Tetelah yo mak yo. Ajus kono mang, dadakno. Ajus tak. Iya. Wah, ajus. Arek ka mak. Oh, lho kok tak ngisi kowe. Mah di dhewe. Ah, pendem. Ya tak andeni. Kowe iki nek ana parman ojo cangkem mendirim cek. Parman atok e ngono ora ndodo mi kok heh. Kowe ana parman ojo muni nganu iki. Yo kok yo atok rosan kok pak. Ngomong lan ora ana parman. Oh salah ya, anak om yang disini hukuman, wae. Lah ini mah jaluk rujak emang parman, re. Iki mang jenis yang nyambil siapa lah kok kayak cocote tonggo pada si rawe rang. Aku rung bar kok buk gawin lebu. Tapi engkau tak pahan kok sore. Wes ya, mak, wes ya mak. Lu aku lagi seler kok, yuk dulit. Disuruh, umat. Rujak dewek, weh. Umat, loh.
Wae wis wis wae wae wis wis dawa mak. Wae ana sing ngono duwe tangga. Ngono ae tawa-tawa rujak. Ayo rujak engko sore rujak ya kumpul ya ngono. Anak-anak metune nuku. Nganu ya. Bari esuk buah aku nunut ya yo. Aku lak buah, tak kok buah. Ya buah ayo. Wah, ana anane kok. Alah. Me yo jane. Awu-awu nek papat. Aku malah lek ingin mah uman bukis kok cek mah mambu. Lah yang nang ora sak buah tulis ae ngono usung corona sore bos ngono. Amang yo ra mentolo Mbak Dita. Lah kok wis iki lho son-son ora ono laku-laku nek kena dhuwit nek gak bae yo o. Rasa itu sesuatu yang nyunat lo anak lo aku tak duit-duit boleh ya. Oh aku ngerasa no buah ya rabar baru. Yang nak lo itu. Weh saja dong rumpi ya. Ayo. Semula. Hei hei nyanyi roh belakang lo. Hei nyanyi roh belakang lo.